Halo sedulur kabeh, bali maneh karo aku Garanan Setra. Kowe kabeh mesti wis ngerti saka judul video iki. Ya kuwi, loro ati. Loro ati iki pancene loro. Loro banget. Loro ati iki kudu loro karo ati lho ya, kudu ati lho. Tapi, loro ati kuwi saka wong sing kowe tresnani terus dhek nglarani kowe. Loro ati kuwi lho, mesti ana penyebabe. Ana sing ditinggal pacare, ditinggal pas lagi sayang-sayangi. Dilarani terus-terusan bendinane pokoknya akeh lah sih penyebab-penyebab marai loro ati kuwi. Tapi aku support karo wong-wong sing lagi loro ati iki masih yo dilarani ditinggal, tetapi mental ati kuwi ragane jiwane tetep dua kok kaya wesi masih yo dilarani ben bola-bali masih yo teles kebes nangis lur. Aku wis sakjane sedih ndelokke wong-wong sing lagi galau loro ati iki. Yo ngono kuwi lah. Polane ning sosial media dadi sing gawe status. Status galau niki ya. Goblok. Upload video galau-galau nangis-nangis. Kode-kode pacare, wong-wong mantane, yo ngono kuwi sedih aku ndelok iki. Wah, jan. Dedel. Nah, aku kira paham karo sing jenenge set boy lu set girl. Kuwi opo? Jelasno ning komentar video iki ning isor. Sing jarene kuwi iki saka bocah-bocah yang lagi loro ati. Sik lenang jenenge set boy, cek wedok jenenge set girl. Aku ngurungan-ngurungan lho ini. Terus aku yo mengikuti perkembangan internet ini ya. Nah ini Didi Kempot lagi naik-naiknya gitu. Lagu ini, wongnya yo sukses lah karir. Ya aku yo, turut seneng pemuda-pemuda zaman saiki podo ngurungake lagu-lagu, podo ngurungake lagu-lagu daerah masing-masing. Yo kabeh lagu daerah ini apa? Yang penting gue bisa nguri-nguri harus menjaga. Nah gue mau seger-seger karo fenomena-fenomena ini mungkin. Telepon. Tangkat bro ya, penting ya. Iya, gimana? Ini aku mau ngomong. Ngomong aja dong, santai. Aku mau kita putus. Walah, ngeprank dong kamu. Kamu bikin video di YouTube dong, ngeprank dong. Nggak usah komunikasi lagi. Loh, Pak Temi. Putus sudah. Yo wes tenan. Semene video iki aku. Aku mah dadi sad boy. Thank you.